Sekarang mungkin nang endi yo? Pamitnya dolan dilit kok rene bocah mungkin. Mangan apa kowe, Dik? Kepo. Ih, enak banget iki jelas iki. Mangan raja aja lho, Dik. Ngapo? Mangsane aku ora doyan kaya iki. Kowe iki ngerti wenane wong mangan jajan. Wis naluri lho, Dik. Oh iya, Pak. Zaman cilian kumbian yo. Keripik iki gorengan dua rasa lho, Pak. Siapa? Yo gurih karo pedes tok. Gurih Ora kok zaman saiki. Sing rasa barbeque lah, rasa keju lah, rasa sapi panggang lah, rasa coklat lah. Siji nas yang kurang. Apa? Rasa bayar. Ambemu nak ngomong. Enak men rasa bayar. Kowe kuwi sing rasa bayar. Ngerti-ngerti gur mangan. Entek, Dik. Entek lah. Entek kan. Kowe iki mbok sampah sembarangan lho, Dik. Ngawur kowe iki. Mbok sih bener nggon tempat sampah. Mbok sembarangan. Wong kok mbok sampah sembarangan. Oh iya, aku urung nyapu. Aku latar sik lah. Astaga, Pak. Gila nih tenan to Pak kowe iki, Pak. Ora tau mangan lho. Lah wong guri lho, Dik. Jajal lho ora percaya kowe rene ya. Jajal lho. Ah, males lah. Jorok kowe wong ora tau mangan. Jajal lho dhisik lho, Dik. Jajal sik. Ngrasakne sih kowe iki. Ya nek iki malahan pas entek-entekan ini iki. Masa iya sih, Pak? Ya, nah, tak percaya lho. Iki tak kerja kene kowe. Iki. Kan enak kan? Iya ya, Pak ya. Enak ya. Aja dientekne. Eh,